Sik jujur-jujuran, sedina mau mulai bar subuh sampai ada pengajian iki, awake dhewe nglakoni barang positif, kambek nglakoni barang sing elek akeh ndi? Gak jujur-jujuran nih. Nah, wis padha-padha ngakune ya. Wis padha-padha ngakune. Lah nggih mboten. Enggak, aku gak nyapu-nyapu sedina, gak nyapu-nyapu. Wis pengen takok, Bu, sedina iki wong pira sing wis mau rasani? Lek wong berarti awakmu wong celuk kancamu, bar iki rasan-rasanmu mesti. Tadkhulu kuburaha bidunubiha. Rata-rata kita masuk kuburan sangune dosa. Tapi wa tahruju minha la dzunuba 'alaiha. Insyaallah umat Mbah Kanjeng Nabi khususnya sing NU ya. Mergo iki kan sing daune kiai-kiai NU. Nek wong-wong sing liyane kan gak patek percaya ngene iki. Aku was alhamdulillah, ya aku percaya wae. Lah nyapa gak percaya? Dawuh Kanjeng Nabi, kitabe enek, sanate jelas, percaya wae. Tahruju kuburaha la dzunuba 'alaiha. Tapi rata-rata umat Kanjeng Nabi kuwi masih dosane akeh, metu kok kuburan iso gak nggo dosa. Yumahhasu 'alaiha bistighfaril mu'minina lah. Kabeh dosane iku dibusek mergo nalika dhek mati, dulure, wong tuane, kancane kabeh njaluk sepuro. Lha kuwi sapa lek gak wong NU? Telaten nglumpukne kanca, wis genah-genah kancane biyen salate ora patek genep. Tapi nek mati tetep enek tahlilan, fidaan, yasinan, lha iya apa? Hadiah iku kabeh dikekno sing mati. Mati malaikat wis gregeten arep ngepuki tok, tapi kan hadiah teko terus. Arep dikamplengi cah iki, lha gak tau salat. Tapi melu Isra Mi'raj. Ya nyumbang barang. Bingung gak malaikate? Iki bocah Jumatan ra tau apa meneh salat liyane. Iki tau mlebu masjid pisan tok selawase urip Idul Fitri. Ngono ae kleru madhep ngalor. Tapi bistighfaril mu'minina laha. Kanca-kancane angger bengi njaluk sepuro. Ya Allah, kancane awake dhewe kok wis gak enek ya, muga-muga paring ngapura. Teko, Pak. Mal mayyit fi qabrihi illa shibhul gharikil mutakhawwis. Uang ini wis ning jero kuburan, persis kaya wong kentir. Pirsa kentir jenengan nggih? Sami nggih bahasane. Napa mriki? Kelelep. Keli. Omong Pak, kakak gantine. Persis kaya wong keli. Sing tulung-tulung, bengok-bengok njaluk tulung. Al-mutaghawwis iku njaluk tulung apa iki? Tulung. Yantadhiru fihi da'watan talhaquh min abin au ummin au akhin au sadiqin sikati. Selalu menunggu kiriman-kiriman doa dari yang masih hidup, entah orang tua, entah saudara, atau bahkan teman. Fa idza lahiqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha. Engko nek wis donga-donga, istighfar, mergo hadiyatul ahya ilal amwat iku al istighfar lahum. Kok wis dikirimno, beliau-beliau yang ada di kuburan sangat-sangat bahagia, sangat-sangat seneng karena sangat diringankan bebannya. Bahkan nek wonge apik tambah mundak derajate, Sampeyan kok gak patek percaya to, Pak? Wis to, mati yo, engko gak Fatihah. Wis ta? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd, la hawla wa la quwata illa billah. Para masyayikh, para kiai, para bini sepuh, sedaya kanca-kanca ingkang berkenan hadir wonten acara dalu punika. Wow, sempat tepangan kali ya.
Mas Wakil Bupati Magelang sekaligus Wakil Bupati Kulon Progo ya. Alhamdulillah ala kulli hal kita saged pepanggihan, saged silaturahim wonten dalu punika. Mugi-mugi dados pepanggihan ingkang dipun ridani kalian Allah Subhanahu wa taala. Dados pepanggihan ingkang wonten gina lan faedahe. Senaosa kula niku niat kula sowan mriki nggih namung granten dipun timbali kalian kakak kawula ning Nadir. Makane kula niku sampai saat ini kita sik bingung, aku iso tekan kene iki nyapa ne sik bingung kula ki. Kula ki bingung-bingung karepe dhewe, tapi mboten napa-napa wong pancen. Sing nimbali ning Nadir menika garwanipun Kiai Ali Qaisar lan dilalah kula niku ketiban apes diambil dari situasi manapun kula niku dilalah ketiban dadi murid. Dadi ning Nadir asli Lasem Rembang putri Kiai Hamid Baydawi, bapak kula niku santrine Simbah Kiai Baydawi. Lah bapak kula badhe ngaos saking Lasem terus ngaos teng Allah yarham Simbah Kiai Dalhar. Dadi wis kiamat. Ketambahan sing nimbali Mbak Yu, sedangkan tiang sepah kula mau sepah Kiai Hamid kalian Nyai Jamilah menika sampun boten wonten. Dados al akhul kabir yakumu maqamal walid, bahwa dulur tuwa iku pangkate padha karo wong tuwa. Maka nek ditimbali dulur tuwa kudu manut. Dadi wis ya kudu manut niku. Nek jenengan sing nyeluk kula nggih mboten mungkin mara kula. Mboten nggih, memang nggih kula mboten ngerti nek ternyata semenarik niki. Kula bingah, kula marem. Sekali lagi mugi-mugi niki wonten faedahe wong ginane. Kula nggih takok, jadi iki acara sing ngadakne sapa? Kula tangklet. Ternyata konco-konco fatayat, tambah medeni neh we. Sing ngundang ibu-ibu, sing gak biasa disalahne, gak biasa diklerokne, biasane nyalahne, biasane maido. Bahaya tenan. Nek sampai gak teko, muskilah azimah. Makane lembasan tekan kene malah sing ana bapak-bapak. Kayak padahal ngomongi bapak-bapak iki gak pate enek manfaate. Ngomongi bapak-bapak iki gak pate dirungokne. Ya gak pate ana faedahe. Sampeyan gak percaya nek sampeyan iki gak pate enek faedahe, Pak. Jenengan nek pengen sarapan utawa pengen jajan bakso terus metu kalih bojone pengen pangsit, iku sidone mangan bakso apa pangsit, Pak? Gak ono faedahe jane jagongi sampean. Artine iki wis gak menentukan apapun, paham ya? Lagi mboten. Nggih, makane ibu-ibu ini munggo kula penting daripada bapak-bapak. Nggih. Makane ganjarane tikel matikel mulyane ibu. Lho nggih Pak, pancen ngono kuwi. Mau sampai dadi unen-unen. Dadi awake dhewe didhawuhi kon mulyane ibu. Bahkan didhawuhaken uququl walidah fa'uququha min ihdal kibar, bahwa kumawani kambe ibu iku langsung masuk kategori dosa gede.
hamalat ka tis'ata asyhuri baina ta'allumi wad-dajari. Baina ta'allumi wad-dajari. Wa idza maridta fa innaha tabki bidam'in kal matari. Ibu itu pancen beda, Pak. Sebab beliau ini punya satu jasa yang gak mungkin bisa kita balas. Paling sepele ae jasane kuwi ngandut kita, bendel kita 9 ulan baina ta'allumi wad dajar. Dalam kondisi semuanya serba salah, semuanya serba keliru, semuanya tidak nyaman, tapi tetap digembel 9 sasi 9 ulan. Wa idza marita fa innaha tabki bidam'in kal matari. Nek ana anak loro, anak ngeblak, apa maneh kok anak sampai tiba atine iku sing nangis geru-geru iku ibu. Nek bapak iku ya piye ya? Sama nek ndelok anakmu kepleset kan ya bocah biayaan. Ibu iku piye nggih? Ibu adalah satu piantun sing mencerminkan kasih sayang tanpa batas. Ketika semua orang tidak kembali menerima keberadaan kita karena perilaku kita, maka pintu maaf seorang ibu dan doanya tidak pernah tertutup untuk kita. Iku ibu, Pak. Makanya mbah kamu nyapa kok mau ngomong nih ibu nyapa gak paham aku. Lo gara-gara ibu-ibu malah kok kayaknya ibu-ibu ini malah ibu-ibu ini yang buri, sehingga bapak-bapak. Iya Janus. Tapi kak terus nih lah mumpung. Aku mau nyeritain siapa ya lali aku. Oh nyeritain Sayyidina Abdullah bin Abbas. Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma niku ndawahaken inni la'alamu amalan afdhala min birril walidah. Menggah Abdullah bin Abbas, tidak ada amal yang lebih istimewa setelah kewajiban-kewajiban primer kita, misalnya koyok salat, poso dan lain sebagainya, koyok bekti nang ibu. Inni la'alamu amalan afdhala min birril walidah. Gak ono amal sing luwih hebat, luwih istimewa tinimbang bekti nang ibu. Makanya muga-muga kula panjenengan sedaya estu-estu dipun takdir dados tiang-tiang ingkang bektos dateng tiang sepah kita. Khususnya datang ibu-ibu kita. Selama beliau-beliau masih ada, moga-moga kita punya kesempatan untuk berbakti, untuk membahagiakan, paling tidak membuat beliau-beliau tersenyum. Tapi kalaupun toh orang tua kita sudah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, khususnya ibu kita sudah dipanggil oleh Allah ta'ala, moga-moga beliau selalu tersenyum karena apa yang kita lakukan di dunia ini. Mergo kullu amalin sholihin ya'maluhul walad yulhaqu thawabuhu li abawaihi walau lam yata'ulahuma. Karena semua hal yang kita lakukan sebagai seorang anak, maka pahalanya akan terus dibagi dengan orang tua kita sebagai orang yang paling penting akan keberadaan kita di dunia ini. Nek amal api yo entuke api, entuke kebungahan, entuke mundake ganjaran, mundake derajat nang jero kuburan. Tapi nek amale elek yo sami mawon. Mergo kenapa ulama-ulama kita, kiai-kiai kita selalu berharap moga-moga kita ini menjadi al-walad as-salih, anak-anak sing salih. Anak sing salih iku piye? Anak sing salih iku fid dunya yanfa wa fil qabri yarfa wa yaumal qiyamati yashfa. Ning donya nyenengne nalika wong tuane jek urip nyenengne, nalika wong tuane wis dipundhut Allah taala, selalu punya amaliyah, punya perilaku yang membuat orang tuanya diangkat
derajate kangge Allah Subhanahu wa taala sakjroning kuburan. Nalika sowan wis dep-depan bae pangeran, anake awake dhewe iso nulungi, iso nyafaati awake dhewe. Allahumma amin. Tapi nggih dimulai dari kita. Kita niki lak nggih anak kabeh to niki. Niki enten mboten tiyang desa mriki sing mboke watu enten mboten? Loh, artinya begini bahwa nuwun sewu, Quran menyebut anak-anak berbakti itu dengan bahasa al-abrar. Al-abrar, innal abrara lafi na'im, innal abrara lafi 'illiyin. Al-abrar. Jenengan ngertos mboten al-abrar itu apa? Dawe Abdullah bin Umar radhiyallahu taala anhuma, niki putrane Sayyidina Umar, sahabat di Kanjeng Nabi. Sami-sami sahabat, jadi sahabiyun ibnu sahabiyin. Seorang sahabat putra sahabat. Kayak niki sahabat top kabeh. Dawuhne bahwa innama sammahumullah al-abrar li'annahum barru al-aba'a wal abna. Kapan orang punya kepantasan disebut al-abrar? Wong sing bekti, wong sing bagus. Kapan Mbah Yai? Ketika dia membangun pribadinya menjadi pribadi yang berbakti dengan orang tuanya, kemudian meneruskan kebaktian itu terhadap anak-anaknya, atau mendidik anak-anaknya menjadi anak yang berbakti. Pak. Dan itu ndak mudah. Kadang-kadang ayo jadi wong tua niku kan ngira rada antik. Jenengan kabeh kan pun rata-rata tiyang sepuh nggih, kan kagungan yoga. Kita niku mbek wong tua ya gak patek bekti tapi pengine anake. Mbek wong tua gak patek nurut tapi pengine anake ngono. Padahal dawuh Abdullah bin Umar terusan ini ku kama anna laka ala waladika haqqa kadzalik li waladika alaika haqqa. Sebagaimana kalian punya hak sebagai orang tua untuk dilakukan oleh anak-anakmu, anak-anakmu yang duwe hak yang harus kamu lakukan sebagai orang tua. Dawi Al-Imam Al-Ghazali niki sekedap mawon nggih, pun dalu to niki. Wis pokoke cerita ngono tok nggih, pokoke cerita ngono mawon nggih. Ya saeling kula niki. Dawi Imam Ghazali di antara kewajibane wong tua mbek anak niku minimal bi allam tahmilhu alal uquq bi su'i khuluqika. Bi allam tahmilhu alal uquq bi su'i khuluqi. Minimal kewajibannya wong tua yang harus menjadi panutan anak adalah kita ini etok-etok dadi wong tua sing apik, akhlake apik, ahli ibadah, istiqomah, ahli jamaah, ahli tilawah, ahli qiraah ning ngarepe anak. Padahal kita Pak, nuwun sewu, kula niku kadang-kadang nek Jumat kados wau ngoten niku nggih. Kok pas kula teng griya, kula jek isuk jam 10 ngoten anak kula wis kaoprai, adus siap-siap Jumatan. Tapi kula aduse setengah 12. Loh, jenengan paham maksud kula mboten? Enek gak ning kene wis guwekir ngongkon anake ndang budal ning masjid tapi dhek malah ngecam kopi, enek apa? Wonten model ngoten niku. Ana gak ibu-ibu sing nyeneni anake dolanan HP ae tapi tangane nyekel HP? Ana. Artinya apa? Ya wis nang buyar kae ngajine lho pancen ya wis ngono kuwi wis kesel aku. Kayak iki lho, akeh panganan enak-enak iki diapakne. Aku kadang-kadang kula niku ket biyen muskil. Ngeten iki kan ganggu ya, taswis, paham enggak? Panganan-panganan ning panggung itu tujuane apa? Kiyaine kon ngaji apa kon badok? Ora dibadok iki mubadzir. Disawang tok kok ganggu. Ya Allah, walhasil kita dhewe dadi wong tuwa niku pancen kadang-kadang mboten sumbut. Pingine luar biasa, anak apik tapi kita nggih mek ngeten iki. Mangkane biru abaakum tabirakum abnaukum.
proseslah diri kita semua ini menjadi anak-anak yang benar-benar berbakti terhadap orang tua kita, supaya memiliki satu kepantasan untuk berharap anak-anak awake dhewe ya dadi anak-anak sing bekti. Makanya didhawuhi Kanjeng Nabi, rahimallahu waladaini sing aana waladahuma alal birri. Pangeran niku paling demen mbek wong tuwa sing memang membantu anaknya mudah untuk berbakti kepada orang tua tersebut. Mergo kadang ana wong tuwa diladeni angele yo. Lho, nuwun sewu niki. Nuwun sewu jenengan masih ojo tersinggung jenengan niki macak los mawon nggih. Kan kesalahanmu ngundang wong Jawa Timur. Kudune kan sing mau undang kaya Mas Hafi wau. Asli wong kene, ngerti adate jenengan, maturi alus. Lah kula ni wong Jawa Timur lho, Pak. Kula ni wong Jawa Timur. Wong Jawa Timur iki piye? Mature tok niku mboten iso lembut, nadane tok niku pun temriki. Lek piantun mriki kan inji. Nah, aku gak iso. Aku gak iso. Wong arep muni nggih ngono tok dadak inji. Aduh. Nggih, ngapunten sakderenge. Pokoke kula ngapunten. Pokoke jenengan ketok gelo, kecewa, keranten kula dugi mriki. Nuwun sewu. Sing kudu mok salahne panitiane. Paham? Aja aku. Lah aku gak roh apa-apa aku ditekakne kene. Pancen wis ngene iki wong Jawa Timur nggih ngeten iki bentuke. Terus kula niku mek pengin belajar awake dhewe belajar ngoco. Kadang-kadang apa yang menjadi harapan kita ini terlalu muluk-muluk dengan apa yang bisa kita lakukan. Padahal sepele. Ahdul mar'i nafsahu bi husnil adab ta'dibun li ahli. Akhdul mar'i nafsahu bi husnil adab ta'dibun li ahli. Kesiapan kita untuk memiliki karakter yang baik, kesiapan kita untuk memiliki perilaku yang baik, itu sudah menjadi piwulang tata krama kanggo anak-anake awak dhewe. Mergo napa? Jenengan kan nggih pirsa sedaya, kullu mauludin niku kan yuladu alal fitrah. Semua anak itu dari sononya, saking Allah Ta'ala niku takdiri apik. Artinya kabeh iku ditakdir dadi wong apik. Tapi fa'abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisani. Cuman bapake lah sing nyebabi akhirnya anak itu keluar dari jalur kefitrahan, keluar dari jalur ketauhidan. Nek cara bapak kula mbiyen ditambahi fa'abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi au yubajjinganihi au yumallinganihi au yucopetanihi au. Artinya lingkungan pertama yang ia lihat itu adalah keluarga. Dan itu siapa? Kita. Ketika kita menganggap bahwa sholat awalal waktu adalah hal paling penting di dalam rumah dan tidak ada yang lebih penting daripada itu, maka tertanam dalam pikirannya gak oleh jenenge tinggal sholat. Ketika kita volumenya hanya teriak ketika ada kewajiban Allah Subhanahu wa Ta'ala yang diklendrani, maka dia anggap kewajiban Allah adalah yang terpenting. Tapi nalika anak-anak ndelok ibu-ibu merengut mbek bapake gara-gara duit, maka yang tertanam dalam otaknya rupiah adalah yang paling penting untuk perjalanan hidup kita ini. Jadi kan mulai paham maksud kula mboten? Nggih mboten, Pak? Ibu-ibu wis mulai gak cocok iki. Ibu-ibu mulai gak cocok. Tapi memang ngoten niku. Walhasil al ummu madrasatun in a'dadaha a'dadta syiban tayyibal a'raq. Mangane di antara sing cukup
membahagiakan diundang malam ini adalah yang ngundang ibu-ibu. Sing ngundang niku ibu-ibu. Sing ngundang niku kanca-kanca fatayat yang kemudian nggawa ganden ning nadhir. Tapi di luar itu niku penting. Kemauan ibu-ibu untuk ngaji niku penting. Mugi-mugi iki desane apa jenenge? Desa Curahi. Kecamatan apa? Dalam? Iki jek melu Muntilan ta? Mosok ojo ngaku-ngaku, Pak. Gitu. Oh ngono. Ya. Muga-muga wilayah Curahi, muga-muga ibune benar-benar sadar bahwa beliau adalah pondasi utama bagaimana warna anak-anaknya. Artinya apa? Memiliki satu kesadaran penuh bahwa dia adalah pendidik pertama, madrasatul ula bagi anak-anaknya, pendidik sekolahan pertama bagi anak-anaknya. Nyapa, Pak? So? Mas Hafi itu? Oh iya, lewat payah ngene iki macak gak anu deh. Ya, padahal jagoan nih. Lah kudune pun cekap niku. Aku mau cerita apa? Ibu itu pendidik pertama. Makanya tidak ada orang hebat manapun kecuali dia dibesarkan oleh ibu yang luar biasa. Tidak ada. Al-ummu ustadul asatidatil ula. Jadi ibu itu memang guru yang paling paten bagi anak-anaknya. Syaghalat ma'athiruha madal afaq. Bahwa semua yang kita lihat orang-orang sukses di dunia hari ini, itu kabeh mesti dibesarkan oleh ibu-ibu sing luar biasa. Bahkan iso dadi unen-unen pondok gede, itu ditinggal Mbah Yai ini tetap laku. Tapi ditinggal Mbah Nyai. Padahal kiai ini so, Pak Yai. Kiai ini Pak Yai. Pondok Ploso ditinggal Mbah Kulo, Mbah Yai Jazuli, santri ini 700. Mbah Nyai memimpin 4.000. Dari sanalah kemudian Ploso sebagaimana panjenengan kenal hari ini. Dan masa kemasan itu saya anggap belum kembali. Ba'da wafatnya si Mbah Nyai. Penting tenan Pak Cuk. Dumeh jadi kiai sungkemi diomplap-amplopi terus macam piye wah sing tirakat iki. Makanya jenengan aja pisan-pisan duwe gaya tomak pengen anake istimewa nek jenengan ora tira. Ibu-ibu lho, ora bapak-bapak. Aku belas gak ngomongi bapak-bapak. Aku bapak-bapak wis gak jelas. Insyaallah. Tapi semaling penting muga-muga awake dhewe kabeh muga-muga iso dadi anak-anak sing maremne wong tuwa, khususnya maremne ibu. Insyaallah. Kita masuk kaya nggih kula ngeten iki muga-muga umi kula almarhumah Nyai Jamilah marem kanten ternyata sak kemlelet kula jek tunduk kalih ning nadhir. Ah nggih kula niki dadi ngoten niku. Dadi kula wis ngoten dadi Mas yo kula modele kaya ngeten tapi kula jek tunduk ditimbali jek mara. Lho niku bagus. Bagus niku. Walhasil tidak ada masjid iki jariah Pak. Iki mbiyen lemahe sapa, sing bangun sapa, iki sampai kapanpun ketika masjid ini masih digunakan untuk nyembah Allah Subhanahu wa taala, untuk sujud nang ngarsane Allah taala, maka siapapun yang terlibat akan pembangunan masjid ini akan selalu terkirim pahala-pahala ini. Tapi engko sik to aja amin sik aku ora usah mau amini mesti, paham ora? Pertanyaannya itu untuk kita. Tidak semua dari kita memiliki kesempatan untuk kemudian bikin kayak begini ini. Tidak semua dimudahkan untuk kemudian mewakafkan sebagian tanahnya untuk
tempat-tempat seperti ini, entah masjid, entah madrasah, entah TPA, entah apapun itu namanya. Tapi rata-rata dari kita, kami Allah Ta'ala dikai kesempatan duwe jariah sing luar biasa mahal harganya, jenenge anak, paham ora? Makanya muga-muga anak-anak ya awake dhewe kabeh dadi jariah ya awake dhewe. Lho nggih niku. Mergo idza mata ibnu Adam in qata minhu amalu illa min salas. Ketika kita ini pada akhirnya mati, jenengan ini rencananya badhe pecah mboten? Loh, jenengan enggak ada rencana pecah mboten? Direncanakan apa tidak? Lah kuwi lho klerumu. Barang mesti kok ora mau rencana nih. Padahal setiap barang enggak mesti, sama niku mesti mau rencana no. Sampeyan ini lho barang enggak mesti. Contoh nggih kados wau, kula niki heran. Kula nembe mlebu teng gang. Niku wonten rai kula ten mriku. Ana foto kula ten mriku niku. Kula gak paham iki semasang sapa gak paham kula. Kula batin. Lah iya, mboten batin deh, aku langsung komentar. Lah nggih, foto sakmono gedene. Iku nek aku gak teko, apa gak sak desa pegel kabeh mbek aku. Kan ngono iki jenenge sampean nyekso aku. Teko gak teko kuwi ku kan gak mesti. Iku mau siapne sampai sedemikian rupa, pasangi terop, pasangi panggung, malah mau pasang raiku nang kono. Lah iku nek enek wong watuk kudu riyak malah didoni raiku, sembrono awakmu awakmu yo aneh-aneh gak pikir-pikir. Ya wis lah, kadung, gak apa-apa. Barang gak mesti mau siapno. Sing jenenge mati iki mesti gak? Siap gak siap teko apa ora? Panggah teko? Pengen gak pengen teko apa ora? Wani gak wani teko apa gak? Panggah gak persiapan? Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Fa innahu mulaqikum. Kematian yang selama ini kita antisipasi untuk tidak segera menyapa kita, apapun tetap pada akhirnya akan datang. Fa innahu mulaqikum. Permasalahannya sumatu raduna ila alimil ghaibi wasyahadah. Nek bar mati kok cerita kita ini selesai aman. Senggara gak aman iki bar mati turaduna ila alimil ghaibi wasyahadah. Banyak orang bisa kita tipu, jenengan ngormati kula. Faktane napa? Kula teko mau mbek kanca-kanca sing tukang selawatan kurang penggawean iki, mau diwacane tola'al badru alaina, kan saking kurang penggawean. Apa bocah gak mikir? Zaman semono bayangannya tola'al badru iku kanggo nyambut Kanjeng Nabi. Saiki dionekne mek trimo kanggo nyambut badogan kaya awake dhewe. Coba. Tidak memalukan bagaimana? Tola'al badru alaina. Ada rembulan datang kepada kita semua. Tolol wong sing teko awake dhewe. Kan saking kurang penggawean sing mau tukang selawate lho, wedi gak entuk berkat deh. Mergo gak enek penggawean akhirnya terus muni sak karepe dhewe. Coba bayangkan. Napa jenengan mulyane kula? Sampai diwacane tolak al-badru sing asli ora pantes diwacane. Karanten jenengan mboten ngerti penyakit kula. Karena jenengan tidak tahu kebusukan saya. Makanya kullun yajri tahta kanafillahi subhanahu wa ta'ala ya'maluna a'malahum, dawi al-imam Sa'id ibnul Musayyib. Masing-masing dari kita ini kenapa bisa saling memuliakan, menghargai, iso podo jagongan, podo padangi? Mergo kabeh iku kebusukannya ditutupi Allah subhanahu wa ta'ala, tahta kanafillah, ditutup pangeran. Tapi fa idza aradallahu fadhihata rajulin ahrajahu min tahti kanafi. Ketika Allah subhanahu wa ta'ala sudah pengen untuk menghancurkan kita, naudzubillah min dzalik, untuk menjatuhkan kita wal iyadz billah, maka Allah hanya akan membuka satirnya, membuka tutupnya. Fadhaharat auratuhu linnas.
maka semua orang tahu kebusukannya. Artinya apa? Kebusukan saya itu sudah saya lakukan lama. Mek sampean urung roh. Sampean paham maksudku gak iki? Sampean paham maksudku lho mboten iki? Sampean ngregani kula, mau anggap iki lho wong saleh, iki lho wong. Sampean ngerti, Pak? Nabi Ibrahim, kula wingi apa winginane ya? Malam tahun baru kapan toh? Hah? Malam apa? Malam Kemis, bener. Malam Kemis sih kalau pas ngaji tafsir, nggih pas ngaji kula teng omah. Niku nyifati Nabi Ibrahim, wa innahu fil akhirati laminas sholihin. Tafsirane laminas sholihin apa? Kapan orang itu disebut sholihin? Kaomongi Pak sampean, betapa angele dadi wong sholih. Al masyhud lahum ayil masyhudi lahum bil istiqamati alal khairi was shalah. Bayangna, disekseni pangeran nek wong iki pancen istiqomah dalam kebaikan dan hal-hal positif yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala sampai dipundhut. Walhasil disebut sholihin niku memang tidak tergerak ngene, Pak. Jenengan kuwi kadang-kadang apik to nggih. Tapi kadang-kadang elek. Kok gak patek jawab sampean? Sampeyan ini kadang-kadang apik, opo kadang-kadang elek, opo? Oke wes gawe 50-50 ya. Pokoknya dek isu gung cedok sopo-sopo wapi. Rada awan kumat. Engko sore bar adus bar ngasaran apik neh. Sampai bar maghrib, bar isak kumat. Enten ngoten niku. Iku angel masuk kategori sholihin. Lah, orang-orang yang disebut solih kayak kita sampai disambut-sambut ngono kuwi. Wah, aku mlaku salami wong, kok malah salaman, dicucup wong malah ono sing ngamplopi barang lagi. Faktornya apa? Mergo tahtakana fillahi subhanahu wa ta'ala. Mergo wong dianggap Masya Allah, kula tasik kemutan. Wonten dawuh saking Bishr al-Hafi yang membuat kadang-kadang kula niku kadang-kadang ya nangis. Lho nangis tenan niku. Kula kadang-kadang nelongso. Bishr al-Hafi niku redaksine kitab ngeten. Laqiya Bishrun rajulun sakron. Aku gara-gara disalami wong lho. Disalami wong ya aku kadang-kadang bingung. Lah lek niki niku salaman kali kula mboten gumun. Niki muridé bapak kula. Wis kaanggep sing saleh bapakku, kowe mbek aku wajib manut ngono tok ya. Mboten, tapi maksud kula wong-wong niku sing husnudzon mbek kula niku lho. Kula niku malih kemutan kalih dawuh Bishr. Bishr al-Hafi niku wali top. Sampeyan gak usah bingung, iku sapa neh, iku main di pokoke sak kulone Temanggung. Bishr al-Hafi niku enten dawuh ngeten teng kitab niku. Laqiya Bishrun rajulun sakron. Satu ketika Kiai Bishr sebagai kiai yang sangat populer, wah anggere santri mesti tahu krungu jenenge Bishr al-Hafi niku. Nggih mboten Mbah Yai? Bishr al-Hafi niku ketemu kambek wong sing senengane mendem. Yen pirsa mendem mboten? Mendem kali mendem niku mboten sami lho nggih. Lek teng kula mriki sami mboten? Benten nggih? Nah, lek mendem napa? Oke, lek mendem. Bagus. Oh, kayak wis biasa lho awakmu. Lanjut sih ya. Tekan saya. Faja'ala yuqabbiluhu wa yaqul ya sayyidi ya Aba Nasr. Nalika yang mendem niku sing penggaweane mendem tok niku wau. Nyawang kiai ana wong top sekelas Bishr al-Hafi langsung mencolot, langsung sungkem. Dicucup wolak-walik kabeh matur ya Allah, kiai ya sayyidi ya Aba Nasr. Aba Nasr iku kiai Bishr al-Hafi. Ya sayyidi ya Aba Nasr. Ning mumpung kelingan iki ceritane nih. Ya sayyidi ya Aba Nasr. Kiai Masya Allah kiai, barokah kiai, pangestune kiai, tukang wala yadfa'uhu Bishrun an nafsi. La yadfa'uhu Bishrun an nafsi. Bishr sebagai kiai top dirangkul di sungkemi wong mendem. Blas mboten kok pengen aja sungkem aku iki kiai lah.
Kowe aja lungguh sandingku. Kowe tukang mendem lho sanding aku dianggap. Artinya apa? Kiai tenan iki gak mungkin wedi wibawane ilang gara-gara nyanding sapa wae. Tidak mungkin dia jaga jarak karena ada orang yang kebetulan secara zahir belum baik jalannya. Gak mungkin. La yadfa'uhu bisyrun an nafsi. Kayak bisa santai mawon, tenang mawon disungkemi. Falamma walla tagharharat aina Bishr. Naliko sang pemabuk tadi sudah pergi, tahu-tahu Bishr meneteskan air mata. Waqal rajulun ahabba rajulan ala khairin tawahhamahu. Iling-ilingan iki wong-wong sing kiai-kiai amatir. Ya, iling-ilingan kiai-kiai anyaran iki kan alumni-alumni to. Berarti kan macunge kiai kan jek tas to. Artinya dia baru saja diterima di tengah-tengah masyarakat, dianggap wong iso ngaji, dianggap wong apik, iling-ilingan dawe Bishr. Seorang Bishr, wali top, kabeh ulama nyekseni kewaliane. Iku jek komentar rajulun ahabba rajulan ala khairin tawahhamahu. Ini adalah satu kejadian di mana enek wong demen mbek wong liya mergo nganggep wong liya kuwi wong apik. Padahal ora. Tawahum ya, al-waham itu berarti kan sebuah prasangka yang keliru. Artinya apa? Sekelas Bishr saja merasa penghormatan ini tidak layak untuk beliau. Karena aku enggak seapik kuwi. Lah lek kowe terus macak dadi kiai. Terus aku kiai lho ya. Awakmu kudu madhep lho mbek aku. Ana minas shalihin, ana minal ulama al-amilin. Wong kok dhisik. Iling-ilingan. Mergo dawuh Bishr berikutnya la'allal muhib qad naja wal mahbub la yadri halahu. Karena sangat mungkin sang pemabuk dengan penuh ketulusan mencintai kiai kuwi mau malah diparingi selamat be Allah taala, tapi sing didemeni mergo gumedhe jelungop. Mangane sesuk, Pak, sampean kan yo ngerti kabeh. Hadis sahih. Nerakane kiai ku nerakane yo di panggung ngene iki. Lho, iya apa ora? Nerakane ning panggung ngene iki to, terus umate lewat. Lho Pak Yai, jenengan kok tem mriki? Jenengan kan kiai nggen kula. Lah kok saged niki kan neraka mboten surga. Heeh, iki padha. Malah aku rencanane luwih suwi tinimbang kowe. Lah kok saged? Amurukum walam af'al. Amurukum bi syai'in walam af'alhu wa nahaitu an syai'in tapi waqad fa'altu. Aku perintah tapi aku gak iso nglakoni, aku ngelarang tapi aku istiqomah ngelakoni. Jadi kiai abot, makanya aku mau macong kiai Gus ae. Ngono Pak. Jadi kiai hisabe abot. Jenengan percaya lek benjing entuk hisab mboten? Sampeyan percaya mboten bahwa pengiran niku enek tenan? Aku suwi-suwi mulai ragu awakmu. Lho, sampeyan percaya gak ning kubur ya nek mungkar nakir percaya jenengan? Percaya dong nggih? Engko nek wis mari, kabeh mari. Semua cerita yang akan dibangun oleh Allah Subhanahu wa taala ini sudah selesai. Kita semua akan dibangunkan untuk sebuah hal yang sangat mengerikan jenenge hisab. Nalika hisab itu ada 4 pertanyaan yang kita harus lolos di sana. Yang pertama an umrihi. An umrihi fima afnah. Umur jenengan selama teng donya niku pinten tahun dan panjenengan habiskan untuk apa? Wa an jasadihi fima ablah. Jenengan dikei fisik sang sempurna, mau nggih apa wae. Yang kemudian an ilmihi bimadza amila fi. Kemudian ditanya, sampean biyen sempat ngaji ora? Sempat. Terus apa sing mau amal nih? Lah iku aku rencana iki. Sesuk nek aku ditakoki sing iki, aku arep jawab kula mbiyen ngaji mboten sengaja. Barang gak sengaja iki kudune gak oleh dihisab. Kudune lho ya, wong gak sengaja. Lah pripun? Kula kan benten kali jenengan. Kula niku gedhe
teng jero pondok, Pak. Kula niku gedhe teng lingkungan pondok. Dadi nalika kula mboten niat ngaji, kuping kula niku krungu. Lah mosok gak sengaja kok terus Lah aku tangi turu bocah-bocah ndres Quran. Aku tangi turu bocah-bocah ngapalne lalaran-lalaran. Aku tangi turu bocah-bocah ngaji tafsir, ngaji Bukhari dan lain sebagainya. Nggih terpaksa kan malah iling. Bendino kan krungu, bendino nyawang malah iling. Terus mosok dihisab. Lah rencana kula benjing pas hisab niki liwati. Nuwun sewu ya Allah. Niku kan kula mboten ngertos ceritane kok kula moro-moro saged niku. Artinya tidak boleh ditanya, kenapa kamu kok tidak mengamalkan apa yang kamu ketahui? Lah, wong kula mengetahuinya tidak sengaja. Ya, iya rencana bahwa engko ceritane piye ya wallahu a'lam, gak paham aku. Sing jelas medeni. Lalu ditakoki maneh. Wa amalihi min aina tasabah wa fima anfaqah. Terakhir takoki, kowe mbiyen entuk rezeki, lek mu golek piye carane? Terus mau gawe apa? Goleke tok lho. Awake dhewe gong mesti lolos. Apa malah digawe apa? Kowe mbiyen goleke piye? Kula mados ngapusi kanca kula. Terus mau gawe apa? Otok. Lengkap wis. Yadkhulun nar bi ghairi hisab. Loh, abot mangkane masya Allah, muga-muga awake dhewe kabeh diparingi selamat be Allah Subhanahu wa taala. Tapi tenang, niki JNU to? Tenang, wong NU iki gampang selamat. Kamu iki, mergo wong NU iki duwe hadis menarik. Gawe hadis sahih, ummati ummatun marhumah. Ummati ummatun marhumah. Awake dhewe tenang ae, Pak. Santai pun pokoke muga-muga awake dhewe kabeh ditulung be Allah Subhanahu wa taala. Ditulung niku mulai teng donya ni ditulung. Di antarane duwe kanca-kanca sing gati mbek awake dhewe. Ummati ummatun marhumah. Tadkhulu kuburuha bidzunubiha. Rata-rata umatku kuwi pancen gawan bayine diwelasi mbek Allah Subhanahu wa taala. Piye gak diwelasi? Mlebu kuburan niku sangune dosa. Sik jujur-jujuran, sedina mau mulai bar subuh sampai ada pengajian iki. Awake dhewe nglakoni barang positif, kambek nglakoni barang sing elek akeh ndi? Gak jujur-jujuran nah wis padha-padha ngakune ya. Wis padha-padha ngakune. Lha nggih mboten. Enggak, aku gak nyapu-nyapu sedina, gak nyapu-nyapu. Wis pengen takok, Bu, sedina iki wong pira sing wis mau rasani? Lek wong berarti awakmu wong celuk kancamu, bar iki rasan-rasanmu mesti. Heeh. Tadkhulu kuburoha bidunubiha. Rata-rata kita masuk kuburan sangune dosa. Tapi wa tahruju minha la dzunuba 'alaiha. Insyaallah umat Mbah Kanjeng Nabi khususnya sing NU ya. Mergo iki kan sing daune kiai-kiai NU. Nek wong-wong sing liyane kan gak patek percaya ngene iki. Aku mas alhamdulillah ya aku percaya wae. Lah nyapa gak percaya dawuh Kanjeng Nabi, kitabe enek, sanate jelas. Percaya wae. Tahruju kuburuha la dzunuba 'alaiha. Tapi rata-rata umat Kanjeng Nabi kuwi masih dosane akeh, metu kok kuburan iso gak nggo dosa. Yumahhasu 'alaiha bistighfaril mu'minina lah. Kabeh dosane iku dibusek mergo nalika dhek mati, dulure, wong tuane, kancane kabeh njaluk sepuro. Lha kuwi sapa lek gak wong NU? Telaten nglumpukne kanca, lha wis genah-genah kancane biyen salate ora patek genep. Tapi nek mati tetep enek tahlilan, fidaan, yasinan, lha iya apa? Hadiah iku kabeh dikekno sing mati. Mati malaikat wis gregeten arep ngepuki tok, tapi kan hadiah teko terus. Arep dikamplengi cah iki, lha wong gak tau salat. Tapi melu Isra Mi'raj. Ya nyumbang barang. Bingung gak malaikate? Iki bocah Jumatan ra tau apa meneh salat liyane. Iki tau mlebu masjid pisan tok selawase urip Idul Fitri. Ngono ae kleru madhep ngalor.
Tapi bistighfaril mukminina laha. Kanca-kancane angger bengi njaluk di sepuro. Ya Allah, kancane awake dhewe kok wis gak enek ya, muga-muga paring ngapura. Teko, Pak. Mal mayyit fi qabrihi illa shibhul gharikil mutaghawwis. Uang ini wis ning jero kuburan, persis koyo wong kentir. Pirsa kentir jenengan nggih? Sami nggih bahasane. Napa mriki? Kelelep. Oke, keli. Omong Pak, kakak gantine. Persis kaya wong keli. Sing tulung-tulung, bengok-bengok njaluk tulung. Al-mutaghawwis iku njaluk tulung apa ya? Tulung. Yantadhiru fihi da'watan talhaquh min abin au ummin au akhin au sadiqin sikati. Selalu menunggu kiriman-kiriman doa dari yang masih hidup, entah orang tua, entah saudara atau bahkan teman. Fa idza lahiqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha. Engko nek wis donga-donga, istighfar, mergo hadiyatul ahya ilal amwat iku al istighfar lahum. Kok wis dikirimno, beliau-beliau yang ada di kuburan sangat-sangat bahagia, sangat-sangat seneng karena sangat diringankan bebannya. Bahkan nek wonge apik tambah mundak derajate, Sampeyan kok gak pati percaya to, Pak? Wis to, mati yo, engko gak Fatihah. Wis ta? Lah sampeyan kok gak pati yakin lho, mosok iya kaya wong kentir tenan. Jajal. Bismillah. Ya Allah. Iki lho apa ngepasne dawuh Kanjeng Nabi mu lho. Tenan po ya Kanjeng Nabi dawuh ngono. Jajal tes. Wis sampean dhisik bismillah, aku sembagian Fatihah. Masalahnya aku rada apal Fatihah. Lah tenan Lah piye? Mangkane to, Pak. Ora ada gunane. Nuwun sewu nggih. Sampeyan niku wis to. Sampeyan aja sampe duwe penyakit jenenge al-hiddu wal ghil. Aja sampe awakmu duwe rasa peteng dendam kambek kanca. Tenan, aja. Gak enek gunane, kangen-angen ya. Wong musuhan mbek wong iki gak enek gunane. Saiki gak lucu piye, gak lawak piye kowe. Sing mok satru, sing mok musuhi dulurmu, kancamu sing dilalah padha-padha sujud ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Sing mok dongane elek iku ya wong sing ndonga diparingne slamet sangka pangeran sing padha. Lah awakmu biayaan salat maca assalamu alaina wa ala ibadillahis. Kowe puwegel kambek wong tapi ya ndongane kan aneh. Jadi monggo ku gedhe ngambek wong iki gak enek gunane. Kenyataane kowe kadung guweting lek padha-padha apike, padha-padha mlebu surgane, sia-sia gak petengmu pirang-pirang tahun ning donya iki. Awakmu pegel tahunan ning donya iki sia-sia apa gak? Nek padha mlebu neraka nih. Saya gak takoki, tambah lucu meneh apa ora? Apa maneh ternyata mbasane kono buka rapot kowe mlebu neraka mek gara-gara pegel kambek dulurmu mlebu neraka gara-gara pegel kambek kowe. Mangkane ayo saiki bareng-bareng golek kanca sing apik tenan, sing sekira sak wayah-wayah Allah taala nimbali awake dhewe gelem ndongane, gelem njalukno ngapura, lah akhire iso nebus dosane awake dhewe sing ora karuan mau. Pun ngoten niku. Wis ora usah bingung-bingung. Awake dhewe amal apa lho, Pak? Awake dhewe salat. Lah wong awake dhewe sujud iki malah kelingan, ya Allah. Sandalku mau ada kayak kono, ilang kok malan. Duh, enek gak sing model ngono kuwi? Ora usah maca khusuk, wajahmu blas gak wajah khusuk. Aku wis maca kitab pirang-pirang, wajah khusuk gak model kaya awakmu ngono. Ya asli, ya nuwun sewu iki, tenan. Ya ora kaya raiku, mboten kados wajah panjenengan. Lah wong awake dhewe ndekek kontak ilang, lali, sekali takbir malah kelingan. Lah iya, meneng kono ya. Salam lali neh. Lho, enek perang ngono kuwi. Allah. Ning ngarepe enek kaose tulisane apa? Semen Gresik. Kewaca lho, Pak. Kok koyo ngono kok arepmu andalne sowan pangeran. Lho, iya boga. Lah wong awake dhewe iki salat ya Allahu Akbar, sampai salam kadang-kadang gak sadar, kok wis salam ya? Loh, gak sampean paham maksud kula mboten? Lho artine sing diarani khusyuk, khudu
Kita ini fi'lu sholah iya, tapi iqamis sholah belum tentu. Melakukan salat iya, tapi kemudian adai furudis sholah, adai wajibatis sholah, adai adabis sholah, belum tentu. Belum tentu. Sing diarani tanha anil fahsya'i wal munkar itu adalah sholat sing wis pancen yuqamu, tuqamu. Bukan hanya sekedar dilakukan kaya awake dhewe ngono kuwi. Lah awake dhewe Jumatan. Imame kok surate kedawan ngono. Beh. Aku kok ngomong tak miri lah, sesuk aja iki nah imame. Saya atakoki, kene iki lek dilungkas kan poso nggih. Wulan ngajeng wulan ya sak ulan kas ya, sak ulan setengah paling. Nah, poso to. Sampeyan golek musala utawa masjid sing cepet imame apa sing gak jujur ya? Lebih cepat lebih ngono. Wong kok edahe kaya ngono kok tatahe ya mesti ae sampean gak takoki mati gak seneng, gak ceritani bab mati gak demen. Tapi bener. Makanya, pun sama tetap ngene ya Pak, insya Allah awet. Sama lek kapien malah gak awet. Kamu ya, ini terakhir, bari mulai ini. Mbah Kanjeng Nabi ndawuh ni, ya dhahabus salihun al awal fal awal, wa tabqa khusalatun ka khusalatis sair. Ternyata uang ini sing pancen gampang ditimbali Allah Taala, iku sing apik-apik Pak. Sing apik-apik. Ya dhahabu as-salihun al awal fal awal. Semakin sampean ketok api ning ngarsane Allah, ora ning ngarsane menungso lho ya. Rata-rata pangeran kangen, Pak. Nek pangeran kangen ya piye to, Pak? Wong pangeran kangen lho, Pak, Sing diutus iku ana malaikat jenenge Israel. Iku kawulaku. Tresno kambek aku ya tresno. Aku pengen cetuk kambek kekasihku, celuk. Lah awakmu ya ketoke awet. Insyaallah wa tabqa khusalatun ka khusalati sair. Sing gampang awet iku khusalah. Khusalah niku nek cara teng Jawa Timur nek maknani dedek. Nek mriki napa nggih? Oke, katul nggih. Katul. Cara kopi CT. Kopi kambek CT iku entek dhisik endi? Nyuguhne tamu, nyuguhi CT kambek nyuguhi kopi ngono sing diseruput dhisik sing ndi? Kopi to, CT-ne ditinggal. Maka generasi CT niki nuwun sewu nggih ngapunten niki. Ngapunten namun tersinggung jenengan. Aman, tenang ae. Makane aja apik-apik teman-teman, biasa ae. Bener kayak mau kae. Kadang-kadang apik, kadang-kadang biasa. Ya, aja ngomong elek gak? Biasa, ngono ya. Biasa, artinya kok biasane. Paham maksudku sampean ya? Umpane koyo nantang pangeran nek ngomong biasa elek, ojo. Gak. Kullu ummati ku mu'afa dari Kanjeng Nabi. Semua umat Kanjeng Nabi kabeh disepuro dosane. Kecuali wong sing nantang pangeran. Carane nantang iku piye? Gak sadar nek dhek itu adalah pendosa. Dan dia bangga akan dosa yang ia lakukan. Paham betul? Al-mujahirin kuwi adalah orang yang merasa ngakoni dosa biasa. Ora nek wong roh tapi didadekno status. Iku nantang pangeran, tidak begitu. Makanya ngomong kadang-kadang apik, kadang-kadang ya koyo biasane. Ngono ya. Aiku. Wa tabqa khusalatun ka khusalatis sair. La yubalihimullahu taala balatan. Cuma efeke wong nek karek khusalah tok. Iku masalahe dongane gak patek mandi, pangeran gak patek ngreken. Mangane njaluk terang tambah terus. Njaluk udan tambah panas. Lah iku masalahe. Njaluk padang tambah peteng. Wis pokoknya gak patek beres lah. Awalnya generasi CT ngeten iki masih gak patek beres tapi umure biasanya dawa-dawa. Makanya wis padang pun ngene terus saya gak apa-apa. Muga-muga istiqomah. Ya artinya, tapi gini Pak,
Aku boleh, aduh gak iso mudun aku. Dawi Imam Ghazali, kama takhatta adzamba wal aud ilaihi hirfatan fattakhidit taubah wal aud ilaiha hirfah. Iki ngono iki, iki tenan iki. Saman-saman sing cik ngrasa dosane akeh, padha mek kula maksudnya nggih. Berarti kan sampean cik padha mek kula to nggih. Cik akeh dosane nggih, akeh masalah ya awake dhewe niku. Kama takhatta adzamba wal aud ilaihi hirfatan fattakhidit taubah wal aud ilaiha hirfatan. Sampean sing istiqomah nglakoni kliru, sampeyan dosa istiqomah ora? Istiqomah manane ajeg. Sampeyan duwe gak penyakit elek sing asline sampeyan sadar nek iki elek, nek iki kliru, tapi ya wangel mau tinggal. Sing sampeyan kok aku mulai bingung gawe bahasa apa mbek awakmu ben awakmu paham. Ada ndak satu karakter kita, perilaku kita yang sakjane sangat buruk dan kita sadar kalau itu buruk, tapi ada gak iso ninggal. Lek cara wong Jawa Timur nek ngarani bendono. Kebiasaan buruk tapi ada ya panggah ae. Wonten ngoten niku? Wonten nggih? Sebagaimana kita istiqomah melakukan kekeliruan, tolong kita juga istiqomah untuk bertaubah kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya gini loh Pak, Mas yo sampean ngerti bar jamaah awakmu arep nyelatu wong. Tapi tulung nalika jamaah yo sing khusuk tenan. Nalika muni astaghfirullahalazim iku yo sing tenanan. Ya Allah kula niku estu jenengan ngapunten ya Allah. Estu kula niku jenengan ngapunten. Saestu dosa kula niki kathah saestu. Kula niku zalim dhateng awak kula. Estu. Mas yo bar kuwi yo bikin rusuh lagi. Engko zuhur yo ngono neh. Jadi bar pola zuhur salat ya tenanan. Ihdinas siratal mustaqim. Pokok kula kedah jalur lurus. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Jalur para anbiya mursalin, auliya wa syuhada shalihin. Tenanan, Mas ya bar kuwi atraksine ngapusi sapa ta sapa. Ya sebagaimana yang lalu-lalu. Fattakhidit taubah wal aud ilaiha hirfatan wala takun fit taubah ajaza minka fid dzambi. Lan tulung nalika sampean tobat aja sampai kalah semangat kambek nalika sampean maksiat. Kula nek ngeki contoh, kula biasane tengene kanca-kanca niku ngeki contoh gampang. Awakmu nek budal ning masjid mlakumu kudu luwih banter tinimbang awakmu budal ning lapangan delok orkes. Kowe nek ndelok dangdutan kok mlakumu 50 ning masjid wajib 55. Ben malaikate sadar lan cerita ning malaikat liyane bocah iki nek budal ning masjid luwih semangat tinimbang budal orkesan. Lan kuwi penting, bagus. Engko nek enek apa-apa, misale kupingmu kesenggol bak truk. Misale lho iki. Terus gak ketulung, maka orang semuanya kaget, gak tahu jamaah jajal Jumatan pisan kesenggol bak, berarti husnul. Wah apa diumumne luar biasa bocah iki istimewa tenan. Biasane koyo ngono nakale, lah kok budal ning masjid kok pas mati masyaallah husnul khotimah. Lho, iya ora? Bayangno kowe nek kepleset pas arep delok orkes. 40-an dina cek dirasani wong kowe. Bocah tuman. Seket biyen diomongi pancet ae. Sek mati barang wayah koyok ngono. Lah, tapi gak gampang, Pak. Latihan api itu penting. Man syabba ala syai'in syabba alaih. Man syabba ala syai'in syabba alaih. Bahwa ini semua butuh latihan, Pak. Ndak datang begitu saja. Anggitmu husnul khotimah gampang. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapapun di akhir hidupnya kok yang terlontar adalah kalimat la ilaha illallah pasti masuk surga. Butuh latihan gak gue?
Butuh man syabba ala syai'in. Sampeyan nek ket latih ket cilik akan satu hal, maka insya Allah sampeyan akan mati dalam kondisi itu. Ketika lisan kita ini mudah mengucapkan kalimat thayyibah la ilaha illallah, insya Allah akhir hayatnya juga mudah untuk melafadzkan la ilaha. Awakmu kesandung kok mau astaghfirullahaladzim, masya Allah, ya Allah, itu akan beda ketika awakmu kesandung terus su. Ya nuwun sewu lho Pak, nuwun sewu ngapunten iki. Loh, ini kan hasil refleks Pak, paham Pak? Sampeyan paham mboten? Lho, nggih mboten? Ya guyon, tapi iki diangen-angen sampeyan paham to nggih maksudnya? Kita ini punya refleks yang terbangun karena hasil latihan lama. Artinya hasil kebiasaan. Kok kesandung kok? Ya Allah, astagfirullahaladzim, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Itu akan beda ketika memang refleks kita itu cok kesandung kok cok. Lah kula wong Jawa Timur lho Pak, ora patek lumrah lho. Loh, kan beda memang, beda. Dus. Loh, sampean paham nggih? Menjadi penting. Kita ini latihan apa untuk pada akhirnya mati sebagai apa? Oh no. Wis muga-muga sehat kabeh, muga-muga paringi padang kabeh, gangsar kabeh, lancar kabeh, lan pada akhirnya kita semua memiliki satu kepantasan untuk mendapatkan husnul. Tapi ampun supe lho, di antara jagongane awake dhewe sak ngono suwene sing gak genah niki wau. Tapi kula Mas nalika ngomongne pentinge sampean duwe jariah apa anak sing apik, kula serius nih. Artine kula suwun kanthi sanget jenengan rame nih tempat pendidikan keagamaan, pondok-pondok pesantren yang ada di sekitar panjenengan ini, panjenengan rame akan saestu. Entah dimulai dari TPA, TPQ sampai pondok-pondok yang ada. Ojo sampai putra-putra sampean ora dadi marme sampean ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Ora dadi jariah panjenengan ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Oke lah, semua orang menganggap bahwa pendidikan pondok pesantren, pendidikan kuno, desa, ketinggalan zaman, terserah. Tapi pada akhirnya anak-anak yang mengerti akan hak-hak Allah Subhanahu wa taala dan hak-hak adamilah yang kemudian mampu menyelamatkan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi pondok-pondok awake dhewe kabeh, mugi-mugi pondok-pondok niki estu-estu dipunjagi kalian Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga semua khudama al-ma'ahid min syattal ma'ahid dari pondok manapun, moga-moga semua yang berkhidmah di pondok itu benar-benar memiliki niatan yang baik dan pada akhirnya diberikan istiqomah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendidik anak-anak kita semua. Kula ngapunten Kang Agung dateng sedaya mawon, khususnya kanca-kanca panitia, kanca-kanca masyarakat. Curah, ya, curah, bener. Curah. Oh, kala. Curah Sukorini. Lah Sukorini apa nih? Oh, kuwi to. Lah kuwi ana tulisan curah 1 Sukorini. Berarti nek curah 2. Ya wis Alhamdulillah. Saya. Pokoknya muga-muga masyarakat mriki mugi-mugi kompak, rukun, lan desa niki muga-muga dadi desa sing barokah. Desa sing mundhak kesaenan lan kesaenane. Insyaallah kula estu nyuwun agunge pangapunten dhateng panjenengan sedaya. Bukan faktor apa, bukan. Tapi faktor kula yakin kedatangan kami sangat merepotkan panjenengan semua. Mangane kula estu nyuwun agunge pangapunten dhateng panjenengan sedaya. Jazakumullah ahsanal jaza. Donga dinunga mugi-mugi tansah sae sedaya akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh donga. Kula mboten pati apal donga, Pak. Lah iki mulai gak dongani, tasih gak dongani. Saiki njaluk donga maneh. Oh, donga iku kudu bahasa Arab. Sampeyan gak ngerti di antara sifatnya pangeran kuwi la tashtabihu alaihil aswat. Pangeran itu gak tahu bingung ngambek bahasa. Ya enek to pangeran bingung, iku bahasa apa ya? Kan gak enek. Ya donga ya padha wae to. Insyaallah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين ولجميع المسلمين آمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا يا الله صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا يا الله ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. يا رب يسر لنا أمورنا كلها ولا تعسر علينا. تمم بالخير تمم بالخير تمم بالخير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Ibu Bapak Agung Jamaah Pengawasan Pekaten